Hanjrah engkang puspi taro kasil lireng samirono ambre sekar gadung hungas gandanyo maweh raras raras ratnane tri tansah nyuwun marang Hyang Widi
Muga tresno kang sejati, tresno kang suci, iso nyawiji ing salamine. Ati ora ngira yen sliramu teko ninggalake aku. Duh Gusti jagat dewa Bathara, dalam nyuwun kegiatan Duh Gusti. Apa tenan lakon kata semoga banget orang kira nelongso hatiku sarawuke kang nyoto ato manismu kang nyoto di atiku donku tansah mikir. Iki katur Om Reza Widodo siang-siang. Ojo hane longso uripe manungso pasrah Gusti kurang apa kebangetan seliramu ngelarani ati aduh bapa aduh piyo dosaku iki apa
bola bali mongkawi atiku bingung tak jaluk enggal lo ele ojo gawe loro ati Minul wong ayu kang dak tresnani tak jaluk kanthi tulus ing atimu aja tak gawe lara ning ati menawa tresnaku ya mung kanggo sliramu nul minul muga tresna awake dhewe nganti kaken-kaken lan ninu Gusti nyuwun pamuji kurang apa aku iki dadi wae
cerita urat ompo aku iki gone tresno Monggo Bidari Nimas Dase Ato Runtut Tanasa Reruntungan Beri gede Pripun Kang Mas Hingga sarino sawa ngine Mas Gino tadi rada ngredeg lho kok. Lah ngapa ndak ngredeg lho Mas? Urung dicekel masalah. Oh niki penyanyine pun jinak sedoyo lho. Oh nek wis dicekel berarti ora ngredeg. Oh ngaten coba cekel. Tetana kinggang. Ah Sarek mo lamun adoh ceketing hati yen cedhak tansah mulat Sido asih tubuh
Indo mimi lan mintuno hayo bareng dimas anetepi wajib situasi beraya. Cinten asmane? Mbak Dari. Mbak Dari. Gatur. Dua tegur kemudian.
Mugi katur Om Trutrarejo Sgeng Siang Budi Mariama Didik Damar Panji Bu Wiwin monggo Bundari Mugian tok berarti Ya, hari ini luar biasa ya, Mas.